Nuwun sagung para pamriksa budaya ingkang tansah kula tresnani. Sugeng dalu, sugeng pepanggihan kalian keluarga kesenian Jawi, Ketoprak Mataram Suluk Budaya saking Padukuhan Gorokali, Kalurahan Karangsewu, Kapanewon Galung. Kesenian Jawi Ketoprak Suluk Budaya dipun sengkuyung dening seniman seniwati Kukuban Kapanewon Galur minggahipun Kabupaten Kulon Progo. Boning dalu menika sampun siyaga ngaturaken pasugatan ketoprak sedalu muput kanthi ira-iran lampahan Joko Langkir Suwito. Pendapuk utawi dalang Bapak Sarono keprak dalu menika kasta panjenenganipun Bapak Panut Pranoto Gending kapitadosaken panjenenganipun Bapak Tresno Suparji. Sinengkuyung dening Ibu Waranggana, inggih Ibu Susanti, Ibu Widiati, ugi Ibu Mungada. Mungida. Sagung pamriksa kakung saha putri ingkang kawula tresnani. Keparenga kula ngaturaken para kanca ingkang badhe angayahi wontening dalu punika. Prabu Dandang Gendis dalu menika kasta panjenenganipun Bapak Yulianto Nugroho SIP MSI pinangka Bapak Panewu Kapanewon Galur. Patih Julungwangi dalu menika kasta panjenenganipun Bapak Suroso. Wondene Suryono kasta panjenenganipun Bapak Andi Sindana SPD pinangka dukuh wontening Gorokali. Suryaka dalu menika kasta panjenenganipun Bapak Rizky Wahyu Widi Purnama SPD MPD pinangka Bapak Ululu Kaluwaran Tirta Rahayu. Adipati Menak Kendali Putih dalu menika kapitadosaken panjenenganipun Bapak Kardiyo. Patih Menak Jalembang kasta panjenenganipun Bapak Sumadi. Wondene Bapak Pairin ngasta inggih menika Gagak Seto. Tumenggung Guna Sekti dalu menika kata panjenenganipun Bapak Perubingan. Wondene Tumenggung Guna Saronto kata panjenenganipun Bapak Budi Wijana pinangka Bamuskal Kalurahan Tirta Rahayu. Joko Langkir dalu menika kasta panjenenganipun Bapak Ndari Sugiyanto. Daneswari inggih dipun selirani Ibu Rini Widyastuti saking Bantul. Raminten kata Ibu Dewi Susanti saking Sentolo.
Ajar Lukantara dalu menika kapitadosaken dumateng ancen Bapak Tukidi. Panjenengan krangsing dalu menika kasta Bapak Tukiyono Aguna kasta Bapak Walyoto. Wondene mbah dalu menika kasta Ibu Wasiem Sarjana Ekonomi pinangka kemakmuran wonten ing Kapanewon Galuh. Retnosari dalu menika kapitadosaken Ibu Fitri Lianasari inggih SPD MSc pinangka PJ Kalurahan Karangsewu. Mayang Sari kasta Ibu Fani Sindana SPD inggih pinangka Ibu Dukuk Borokali. Wondene Sandirana kata Bapak Widodo. Sandirini Ibu Arsih Purwaningsih pinangka Bundes Kalurahan Karangsewu. Sagung para pamriksa kakung saputri. Penasihat dalu menika kasta panjenenganipun Bapak Andi Sindana SPD. Lan sedaya kala wau dipun sesepuhi panjenenganipun Bapak Widodo. Sagung para pamriksa kakung saputri ingkang dadi kinurmat. Sasuwing gending panggung ketoprak suluh budaya badhe tumuli kawiwitan. Sugeng amriksani, sugeng dalu dumugi puputing cariyos kula. Good. Oh